soy mengi ku kayu lupu toin loro lupu toin loro palio kape cim setan datan turun panengguan tangwani miwa panggawe loro kunang nebong lupu geni ateman ing tirto maling ato tangarah mring mami kematu cutu tupan sirno. Niko maknane nopo pak dalang nopo kasiatipun nopo niko anggitanipun sinten niko kasiatipun minoko kangge nolak upamine wonten lare seng boten bonggong. Oh, iya. Napa wonten pekawisan sing mandan gamat niku saged diwaos. Lucu dalu wonten apa-apa sing boten niku bisa diwaos. Nggih nolak. Nolak cara islame niku diwacakaken yasinan. Nolak balang nggih. Niko anggitanipun sinten niko Pak Dalang? Ya anggitane para pujangga. Para pujangga nggih. Engkang linangkung min. Nggih. Luar biasa nggih anune kidungan nggih kasatipun nggih mugi-mugi saged napa terijabahi teng Gusti Allah kanthi lantaran kidungan niki nggih Pak Dalang nggih. Nggih. Matur nuwun pun nularaken ilmunipun kagem para pemirsa teng Nuswantoro niki mugi-mugi saged napa nglaksanaken niki napa nguri-uri budaya niki saged kangge